lamanipun kikis Tunggorono bos kali alit tapi anak kita matur nuwun. Matur nuwun. Oh, Pak. Langsung lalu. Matur nuwun Pak Adi Winarto yang sampun nyukani kata sambutan lan nyerahaken tokoh wayang untuk pagelaran pada malam hari ini. Mangke moga-moga lancar aman boten wonten alangan menapa-napa di tata sing lelampahan wayang menika. Kula kedah malih kula ingkang pranata cara menika dadaan menawi kathah lepat atur kula tingkah kula ingkang boten meranani panggari panjenengan sami ngambiliki modeling ngaten iki ngapunten nyuwun sugeng samudra pangaksami. Niki alhamdulillah kita akhiri acara penyerahan wayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.